Wis cek rene. Nengen. Yo. Iku tak balen-balenane kok. Ya kok pojokan. Itu. Oh, kok dubeng rene maneh, balik rene maneh ngono lho. Cek ngiwo. Mari neras iki kok ngalena sing dadekne cak sam. Heeh. Padha no banyune. Endi? Sing direk dadekne cak samu teko kene ta ngale. Lek iku Titik yo. iko lor iko. Yo. Iki balakno nengen ae iki. Ya nengen iki. Soale padha ngiwone ngene ya. Anu cek mungkut ngene ya. Lek nerak sing kene olehno icake dhisik. Ya cai blepak nomor loro. Gak anu ya wis pokoke icake brojol. Aja diolehno. Icake brojol tok. Urut engko dadi kan mari jero ah. Kudu Iya. gak numpuk ngono lho. Garunane gak nemen. Iya sing gonong terak. Iya sing kene lho iki lho. Icake brojolku iki lho. Iya di terak. Yo. Gak ngono padat. Gak ono. Numpuk kalian. Wong suwe kalian. Ayo garanane wo. Rata ewo lemah uletane. Sampe ikor biasa. Sampe iko. Endi? Dule. Tandur cakung ya re. Yo. Ono. Ono. Tanduri mbek wong ngene. Ora diolah ya langsung digejek ya. Cepakean kepengin gelise. Ngirit ya. Ngirit. Potong ketang akeh yo, tangkul tuk Wakai. wis tanggule mae golek. Cepet pecah-pecah loh. Brengkol. Arah Jatayu. Agus. Bengkel Agus ngidul. Nek Cikarang arek kono. Cikare asale Dik, kandang gak iki. Lah cikare asale Dik, kandang Supri. Saiki ono endi? Yang arepe pos ngulon aku. Pos. Ya pos pertama iki. Oh, Ngulon ngono. cedek ya. Omah pinggir wetan dhewe ngadep ngalor, ngadep ngidul iku. Aku nang dengkol kene lho. Kandange di Bakuno. Kudu bola jangkrik aku. Wis awak snu. Jangkrik ya wis. Beler. Kuwi aku jelek keblar tok aku. Lek iki lho. Wis awal-awal lho rasane iku. Wakeh. Kejirut iku lak babi ya, lek iki wong nyingkal kejirut. Watan tapi watan aja nih. Watah wis daya lek mriki wis. Wis. Amale pinggir mriko pinggir griya niku waduh. Temen tambahan. Itu kok kedelang, Mang. Teko pasukan. Ya wetan ono lek wetan. Apa? Sam. Semadi Wetanku wingi. Wetan. Oh, tapi liwat kono ya. Heeh. Ya bang itu di sekolahan. Liwat aku di Pak Kades iku ya. Halo deh Pak Kasdes. Oh, di foto.
Lore bakso, lore bakso. Foto. Lore, lore meneh. lore wangan. Kulone anu kelihatan griya niku lho. Oh, nggih. Saiki ono nek kono. Melanjutkan. Winginge griya, yo kelihatan griya. Awakmu ae gurung kan memang sing ini kan bobol lah. Sing single kan gurung. Heeh. Enakan mari jamune. Ya lho. Ya lho. Nih. Ya. Wis. Hop, hop. Hop. Ya, ya. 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 Ya.
Her, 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 her.